Lumantar sangkan paran lali janjine minangkani saking Mas Agus. Sangkan paran ing Kanada Argo Sedayu radione apa lek? Ora nganggo radio. Lek kae suara alam. Karang Taruna joget. Yo Karang Taruna digoyang monggo Kang Mas. Tombo kesel monggo. Papmiso Tangerang mania. Jatipuro mania, Gemolong mania ya. Masuk. Dina Minggu sing tak tunggu. Grogol mania. Rini ngajak nang Tawang Mangu nganti lingsir sengengene ana kene Mas Agus nunggu kowe Mas Agus Bu Gemolong alasane mangkelake sapa wonge sing ra gelo adung dandan rini ora teko ya medun kabeh nyanyi kabeh joget kabeh buwe kamu ora jeng kondur Bu janjane kowe nang ngendi gelagatmu saja nyobriyani ayo yo medun kabeh atiku sujanang kowe kencan karo wanita liya ayo yo Rin enek sinden sandale jepitan kaya arkan begrek bos eling kowe iki ya lek men ya masuk dina Minggu sing tak tunggu ayo ya rini ngajak nang pasar Drambu nganti lingsir sengengene ana kene Pak Apri nunggu kowe SMS rambalesi yen tak telepon malah kok pateni mangkel aku mangkel yen kepedhok anumu mesti tak lali janjine kandhane alesane mangkelake sapa wonge sing ra gelo adung dandan rini sida teka sing salah kuwi sapa angger kowe sida teka mesti ora ana sing salah Mas iki gandeng Mas Pri iki mau syutinge wis dikeki kae sone Uglik iya mesake no syuting dikeki son ora sone Mas 50 Mas Mbak Uglik tenang no pikirmu iya nek nyambet gawe kok lak yo rata ora mau
mau yo kalendran. Lah iya. Mawon kalendran. Janjane Ayo yo. ngendi gelagatmu saja nyobriyane atiku sujana gawe kencan karo wanita liya. Ayo Sangkan paran